Sadewa. As, ayah. Putri Santigama. Atur posisi. Yuk. Putri Santigama. Ya. Santigama.
hias angkasa.
maju ayo ana aku ae maju. Wah, kowe ya. Oh, oh. Oh, oh, ah. Oh, oh, ah. Oh, hey, ah. Ah, oh, ah, oh.
Putra Sadewa, Mas. Nggih. Bapak yang ketiga. Nggih, wonten Bapak Putri. Bapak Putri. Cantik-cantik ya, Mas. Cantik sekali. Putri Sandika Mala. Oh, nggih. Dikasih lagu apa, Mbak Tari? Oh, Mas Rama. Apa Dik Rama? Katresna sejati, ada ayang-ayang, ono apa meneh ya? Ayang-ayang. Langsung ayang-ayang iki. Oh, langsungan iki. Mumpung ora mendung ketok ayang-ayange. Ya wis, aku ngono nggur manut. Gimana Kancil?
ayang-ayang. Oh Katren Zadi, oh nggih. Pokoke sendika dawuh Mas. Nggih sak badanipun Bapak Putri ing sampang tasih katur beksan setunggal. Bapak malih, sing wonten Bapak pungkasan nggih Mas. Iki kerawan dulur rek dhewe. Lah iya. Dulur lanang sekolah kae. Panjenengan Mas Arga iki weh jan suwe ra petruk. Lah iya iki mau wis ngana es teh biarang. Mundak ireng ya. Ora apa-apa, Dek iki ning omah petel Mas, tenan. Kabeh dilakoni Kabeh Dek. dilakoni. Tenan. Mbok ngesat sumur Dek iki lho Mas. Weh. Tenan dilabui karo Dek, ngesat segara bareng mangkat. Heeh, Mas Manang. Mas Arga jeng nyanyi napa niki Mas Arga? Ayo apa? Engko ora sida nyanyi ning omah ra iso bubuk. Ora ono sing ngeloni. Sampun Mas Rama. Oke, baik. Kasih manunggalnya wiji kalian para putra. Bapak Putri, Putra Sadewa. Ayu ayu. Jas. Janji tresno diseseni lintang-lintang nong tengah kenandang Gusti kula paringa rembulan ing wayah wengi Mosok Mas. nambah ikut gesing ati iki aku kepusanan ngerti tumrap manis sing taat dianti Mbak Ari Lah Mas. Ayo yo. Wong bagus aja sirane longso. Aku teko indang tresno. Lalangan asmara gawe sewu rasa. Kang Mas tentremno atimu Amin. Sampeyan jare tresnaku Mas. Lho, lahir batin ya no. Lah kok aku ingin weruh ning dalan boncengan karo wong liya. Kae tanggaku. Walah. Sing penak ngono lho. Mbak. Iya Mas. Dua, tiga, empat. Janji tresno diseseni lintang-lintang nong tengah wengi ati
Mas Rama. Ayang-ayang iki ditokke ora iki? Oh nggih. Gantine Mas Kancil. Oh nggih, wes. Derek. Mas Arga. Iki wis teko kene iki mosok ya ora ngastomik ngono. Ora nyanyi ya kayak piye? Yo, nyekar apa ngono lho? Segoro madu. Segoro madu. Nggih, Sinawi Grantu. Heeh, iki diganti soroke. Iya, kancil lagi bolak-balik, Mas. Nggih dibolak-balik. Heeh. Mun ndak ra nganu. Ndak ra mateng kabeh. Iya, Mas. Nggih. Oh Mas Arga. Apa? Heeh.
Bintang tamu, ya langkah iki. Nek Rade lah Rade susul iki. Mboten nak. Kok yang ngepasiran. Anji, dilajengke apa malih adik-adik? Apa adik Rama? Kok bingung ki nyapa ta, Dik? Sing sumringah, sing happy ngono lho. Ora ketunggon ya tak ini. Oh, ngono. Sudah punya? Oh, sudah. Lah, Oh, baru kasmaran toh, Mbak? Ya ampun, ya ampun. Pantesan iki mau dihayati ya Mas lagune. Ya, dihadirkan ayang-ayang. Saiki pas esok. somben. Ojo. Wih, menyala wih. Ayo, ayo. Ayo yo.
wong sing julunture putih bocah maneh ora keluyura wong sing ngendeng ora tau mundur yo Yuk, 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 yuk. Yo ya. diparingi Sungguh.
Yo. Iya. Yo ya. Ayo. Nulis kebareng ati suara kasih awis. Ini kebareng keluarga hormati kadang itu sedaya nindakaken ibadah salat asar matur nuwun.
Iya. Iya nang kloso wae, Nduk. Heeh. Wis. Ya. Yuk. Iya. Layangan, Mas, layangan. Woi. Eh. Yo. Ayo. Ke Taman Asmoro. Saben lingsir wengi mripat iki ora tansah kelingan sliramu wong manis kang dadi rebutan. Sini dong. Bingung ngerasa ning atiku. Semoga makmur. Arep sempet Selamat datang. nanging karo sapa. Nyatane ora kuwowo. Rasane atiku tansaya nelongso. Wis tak lali-lali Masa malah tansah yo kelingan nganti tekan besok kapan mendem ora iso turu. Pak Pur mana? Ayo Pak Pur. Ya Deni, Deni ya. Ah, ndelik piyayine. Heeh. Bingung rasane atiku. Arep sambet nanging karo sapa. Karo makmur. Nyatane ora kuwowo. Rasane atiku tansaya nelongso.
Hey, Ayo. semoga Mas. Yuk. Iya, dua peserta lagi. Ayo yo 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 yo. Oh. Ayo. Kondur, kondur. Habiskan. Ayo. Saiki isih krasa ning
lan bapak ingkang angka 3. Dene kewareng keluarga tasih ngaturaken beberipun beksa ingkang angka pungkasan nggih bapak sekawan sak badanipun bapak putri panipun katur wonten ngarsa jenengan sami.